Lele kemangi. Iki lele kemangi to, Pak. Iki lele. Iki lele mangut. Iki apa, Mas? Iki ikan pe, tongkol. Iki ikan patin, rahang tuna sama ayam lodeh. Iya. Milih dhewe iki. Iya. Oh, aku jipun aku. Segone titik rahang tuna. Kalau rahang tuna ya loh. Hah? Belum. Asapan ikan. Lele kemangi. Iki lele kemangi to, Pak. Iki lele. Iki lele mangut. Iki apa, Mas? Iki ikan pe, tongkol. Iki ikan patin, rahang tuna sama ayam lodeh. Ayam lodo. Aku ayam lodo ya, Mas. Ayam lodeh. Jawa ayam apa, Mas? Jawa. Ayamnya ayam potong. Potong. Anu pe. Ikan pe. Pe aku. Amit ya? Nggih, amit. Iwak pe. Iwak pe bolo. Wah, nang kene lho lengkap. Iki jan jadul tenan iki. Asli. Di Kopi Kaliurang etane Herlingga. Jalan apa ini? Kok etane Herlingga, Kota Blitar. Jumbo gorengan ke sana. Bagus. Pisang goreng. Belum ada. Ya tempe ini seporsi sama. Sama, ya seporsi. Oke. Nggih, sampun. Nggih, makasih ya, Mas. Kunir. Mangane ya menduan. Gedang.